Zombie Apocalypse. Ini buku gede. Oh, anak ya. Oh, nek ana galure. Ya kok. Lah iki lho. Siji. Tapi wonten menyang ngene. Jalan. Gambare ngoten. Iki maksude iki selokan apa apa karo. Nanti persil kok iki intinya ini persil lainnya. Persil ya, tapi ini selokan. Selokan berarti. Iki selokan. Selokan. Apa HP-an kula niki selokan. Selokan. Jadi pemisah persil nah, 85. Nah, pekarangan itu biasanya sing misah nang ini kembung. Terus nek sawah kali utawa selokan. Ini pemisah persil 84 ke 85. Nanti selokan. Jadi gambar ini ngatur lah tentang petani lah kayak selokan. Nah, ini sing menggak kan selokan ya? Iya. Nanti saya lah menggak ya. Iya. Kan selokan ya berenggak. Iya sih. Nah, apa? Tapi masuk masuk pati. Lah, makanya. Dengan jalan tetap paling nak isah kau nambah yombo, nggak jalan. Nanti jelas lah enak apa? Pokok iki pak iseng gini. Bisa jelas lah. Nek aku ngukur tuh kan enggak. Iya. Isu eh bapa, kok anu? Yang besok nak disertifikat. Kurang ya pak? Kurang sedikit. Kurang. Lengki enak yo. Cuma ini ngitungnya papat. Ngitungnya cuma sing di apa? Sing diproses telu. Ya. Telu. Bayar kan KB ya pak. Bayar KB. Nah, iku sampean kena nasi. Oh, wis bar sampean wae. Eh? Mana ta? Apa nih? Biayane sampean mana ta wis ana? Iya, ini jadi sing nang Banjatim ku kira Slawi, ini yo. Terus sing nang desa 15 ini ku yo. Sampean mana KB san? Eh? Wis sampean mana KB? Iya apa sing situ iku apa? Ya, aku sampean kenalno, tapi ini ngitunge papat.
Di kafe ngono. Jarim ini lho, apa kafe kok? Kuatir engko selegende pokoke jeneng awal ngene iki hewan genana mana. Heeh. Lah yo kate takon jare engko nang bunyi engko. Mining engko. Yo, gak kenal. Iki yo apa iki, Pak? Yo ana ukurane. Yo ukurane. Ya saya kelasnya sampean. Apa nang mini kono aku ndak nggo nek saiki. Iya mini engko. Engko sampe mampir wis yo. Kakek dadi kaya 1 jutaan engko. Iki wong ndak nggo aku, Pak. Iya. Aku nek kakean mau kok dadi kaya 1 jutaan. Itu ukurane. Ditakrani. Duyan iki. Mari Pak, mampir ya, Pak. Oke. Ya ana lah, ya ana. Oh, kemana? Iya. Sian biasa. Musik waras ini, Pak. Heeh. Enggak terlalu gitu. Ini iki. Oke, terlalune ya. Iki wae anake iki. Ayo, cukup. Oh, cakrang miring sese, Pak, di depan cakrang tengah. Anu KTP kakane Bu anu pun dengan rupane KTP kakane Mas Muslimin dengan kalian Mas Hakim. Lah sing Bu niki dereng KTP kakane. Bu Pia. Bu Supia. Bu Suwarni ya Bu Supia. Supia. Bu Pia. Siapa ya? Siapa ya? Siapa ya KTP kakane yang suwarin. Soale mengke patokane kalau ndamel kan niku patokan. Ya sekalian materinya mengke nggih. Oh, kalian anu, Pak. Perincian masalah biaya. Biaya. Ah niku teng bengi langsung kula boten ngerti nggih. Nggih. Kula kok sing gadane Pak Takim kelas pinten nggih? Gadane Pak Pia niki kali niko kelas. Nggih. Jenengan langsung teng petinggi mau masalah biaya. Kula namung ngerjakan bukune nggih. Nama masalah yatrane jenengan langsung teng. Mboten kalau bengi lah telas anu. 40 ya kabue. Kabue ya. Sedoyo 40. Cak Takim pinten nggih? Lah kulo nggih. Lah niki lho. Sama nang bringi piye? Nang apa nang bringi ae wis ya. Lah Cak Takim piro terus Bik Pia sing lokasi iki piro sing lokasi sak kedok piro. Lah ngene lho ya. Ini kan total kabeh wingi kan. Wah, wingi total kabeh 40 ngono lho. Mila-mila to. Lek Cak Takim lah dadi biaya nang. Cak Takim. Napa? Biaya diijeni kajimun sualian nah gini lho kesepakatane ngoten nah kesepakatane ngono kesepakatane ngoten nggih nah terus mari kuno lek iki parwe di la lek kok si A si B lek ndak ro jumlahe lah ndak enak kan tetapi total ini 40 nggih si parwe di anu ya jadi sing sore dan namun ini kita nggih ini kali cak kedok